wasani utai kang kaping pindho iku kalbuhu atine wong kapan wis wedi nawane Gusti Allah mukmin tenan fayu akhraja yukhriju fayu khriju mau ngetokno sapa wong minhu saking kalb al adawata ing permusuhan wal buhtan lan tegese apa bodho wa wa hasadal ikhwani lan drengki maring kanca. Wong kapan wis wedi nangone Gusti Allah iku atine pialamate fayukhriju. Maka hati itu akan mengeluarkan apa-apa unek-unek sing ana nggone ati ndang dibuak mundak dadi udun fayukhriju. Kodang dibuak dan diilangi. Ana basa bodoni, ana basa kadhib, ana basa macam-macam fayukhriju minhu. Kabeh kudu ndang dibuak, mergo iku ndadekno ganjelane ati. Mergo nek ati ana ganjelane ngendikane Kanjeng Nabi, li'annal hasada hasud ora kena. Ana wong parine apik ya wis aja hasud. Saithik wae hasud, berarti ku apa jenenge khaufmu ilang nggone Gusti Li annal hasada krana wong ora oleh hasud li annal hasada krana sudune hasud iku yaku iku ngilangi ngapus apa hasud al hasanati ing pira-pira keapihan nggih awak dhewe niku mboten sadar nglumpukno ganjaran pirang-pirang ilang karepe dhewe jebule apa gak krasa awak dhewe duwe hasud karo tanggane awak dhewe duwe hasud karo kancane dhewe hasud hasud uga kudu ngene contoh hasud iku nggih ana tanggane parine apa jenenge apik hasud berarti hasanae ilang apike nenggone jenengan ilang ora pari apik tok pari elek ku lho iso ngilangi ganjaran ae niku saya ana tanggamu parene elek nemune atimu ngene alhamdulillah sah kan tanggoku elek ngono ku yo asut ae niku ilang ngono ae niku ati-ati ngono ku wakal yukhriju kudu atine ngetokno perkara-perkara sing hasud nunggune tanggane kenapa mergo hasud iku yang kul hasanat iso ngilangi keapian-keapian sing iso dadekno tambah adoh sangka Gusti Gusti Allah. Jadi tengene ngendikane Kanjeng Nabi kama qala sallallahu alaihi wasallam al hasadu ya kulul hasanat kama takul nar al khatab yo hasud iku bodoh mangan keapian kaya oleh mangane geni nonggone kayu bakar berarti banget cepet nggih makane sama nglumpukno wis ngene wis ngono wis ngaji wis ngono ngene lho kok ora patek entuk ganjaran yaiku mau atine hasud lha nek atine hasud berarti ngilangi keapian omongan ini ki lho mang ini ki zaman mulai biyen wis krungu bolak balik kenapa kok gak iso nglakoni mergo wong iku sering adoh saka sumber tenaga nggih wong kenapa gak iso nglakoni adoh saka sumber tenaga Gusti Allah nitipno nur kekuatan itu nunggone Kanjeng Nabi. Makanya Kanjeng Nabi so macem-macem kuat mergo dititipi karo Gusti Allah nur. Kanjeng Nabi titip karo ulama-ulama nur kekuatan kang nglakoni ibadah. Nggih. Lah wong awam piye carane entuk nur sama Gusti Allah? Kudu nyedak wong soleh, kudu nyedak kiai utawa wali. Paribasane wong ora tau nyedak kiai, gak tau suwan, nggih, ora tau suwan kiai. Ora patek iso nglakoni amal soleh. Iku paribasane wong niku apal, wong niku apal apa lagu tapi ora iso nglakoni.
saya kata wong ngaji nong YouTube pirang-pirang nong TV angger dino radio bendi tapi kenapa wong gak iso ya mergo ini gak cedak karo sumber radio gak duwe sumber kekuatan nggih. Sama ngene iki ngaji ketemu kiai ngene iki lho Gusti Allah saka ngene iki ngirimno nur, nur ku manane kekuatan cahaya mlebu nunggone atine jeneng kabeh cus barang wis mlebu atine urip nek wis atine urip raga kabeh ya urip akhire kuat baru karo HP nek wis kabuan sangka cas ya wis mati sak canggih-canggih HP nek wis mati apa mau apa dadi rasa rasa ati wis ganteng ora tau nyedake ya wis ban ora ku ateges sampean kudu moro aku mboten paling ora iku sampe iku seminggu pisan sowan karo wong sing soleh ora trimo sowan tok ora trimo ketemu tok ning kudu seneng karo wong soleh nggih wong soleh iku atine apik iku sing iso nggawa nur nggone Gusti Allah. Sing asale sampean salat wegah krana sak joge ketemu Afif sing soleh bakul kopi wangil bariku salat israk. Ngono iso pengumpul kelas soleh kepi. Lah ngono iso ae. Mergo Afif dititip karo Gusti Allah sing iso ditempelno ngene wong sing seneng nyawang karo Afif. Paham yo? Kudu sarane seneng. Oka nyawang tok, ora ketemu tok ning syarate kudu seneng. Cai padha karo Abu Jahal, ketemu Kanjeng Nabi ta ora? Ketemu. Abu Bakar ketemu Kanjeng Nabi. Tapi kenapa Abu Bakar iman, Abu Jahal mboten? Mergo Abu Jahal mboten seneng. Mane kadang wong sedak kiai tambah adoh yo akeh, mergo atine ora gumantil. Saya ada kiai anaknya jadi bajingan pirang-pirang mergo atine kiai gak seneng karo kiai. Saya ada anak kiai mestinya jadi kiai urung mesti asal kiai seneng karo wong suge yo anaknya merga oh ini makanya yang macam-macam kare atine dewi-dewi ngoyo-ngono katah budi ana kiai anake gak iki kiai macam-macam wis ah karo kaya kudu sampean seneng lah apa jenenge tengene Qur'an iku napa niku ngarepe napa la nufarqu baina hadin min ora dibedak-bedakno kapan wong saleh ya kudu mok senengi kudu mok sawang kudu mok sowani ora kutusan go gula ora sing penting salaman ketemu seneng nyawang padha wae ora iso salaman nyawang lawan seneng padha mawon wong nyawang wong soleh seneng ceblok zaman 80 taun dusan ora penak bareng lakune dosa ngro ngene Mbah Parno ngono nyawang seneng Mbah ceblok dosa ngono pip nggih saya ngono penak nggih niku napa lisanku terus atine ora sampai juga hasud dening Gusti Allah niki mbon mung 20 menit muga-muga barokah sedayane amin.